Halo sayangku kabeh, piye kabare? Iki cemilan sehat saka gedang meneh. Aku iki seneng gawe cemilan saka gedang. Iki saka bubuk almond karo tepung quinoa. Sopo sing alergi tepung-tepungan, iki apik banget nggo sampean. Yuk didelok bahan-bahane. Aku nganggo gula vanila, iso diganti juga nganggo apa kuwi jenenge kanel. Aku nganggo 40 gram tepung quinoa. Aku nganggo gula klopo, ukurane 70 gram cukup. Nganggo gula putih juga iso. Aku nganggo ndoke 3 wae, ben engko dadine iso empuk. Aku nganggo bubuk almone 200 gram ya. Gedange loro, siji dinggo isiane, sijine cuma dinggo hiasan dhuwure kuwi lho gen apik. Wadahe disiapke, terus lebokno endoke. Lebokno gula klapa apa gula putih sing sampeyan duwe. Sak bungkus lebokno gula vanila apa kanel. Kabeh wis mlebu, saiki mu dimixer ben kuwi engko dadine iso alus. Nah, iki hasilnya saka mixeran ngene iki kan wis apik. Bubuk almone 200 gram, saiki lebokke kabeh ya. Lebokno tepung quinoane 40 gram. Saiki gedange dipotong cilik-cilik, bar kuwi engko diremes apa dipenyet-penyet ngene iki lho ya, penyet ya. Nah, iki kan gedange wis halus. Tepung quinoa karo bubuk almone wis mlebu kabeh, saiki mu diaduk karo gulone, karo endoke mau. Nah, adonane kabeh wis nyampur, wis dadi apik ya, gedange dilebokno. Jan gedange ayu tenan ya warnane kuwi lho, ayu tenan iki. Terus diublek-ublek meneh. Ngubleke alon wae ya, gen kuwi engko rasane iso empuk. Nah, adonane bar diublek-ublek wis dadi, saiki mu dipinggirke sik ya, lebokno nggon adahe. Nah, tempat muffine wis dilumuri karo mentega ya. Saiki mu dilebokno yo apa jenenge adonane. Sak sendok sik wae ya, kabeh sak sendok. Gen kuwi engko iso dadi rata ngono lho, ben adil. Pokok men adonane dilebokke kabeh, tapi aja akeh-akeh, kuwi engko ndak mumbule dhuwur. Wis ngono wae apik dadine 3 sendok. Nah, iki adonane wis rapi kabeh, saiki mu panaske oven ukurane 180 Celcius, 45 menite wis rampung ya, wis mateng. Nah, iki wis mateng kabeh. Iki sing sijine wis rata. Lah, iki rada mendul. Lah, mendule kuwi dipotong ngono lho. Gen kuwi engko iso rata, dihiasine gen apik. Nah, iki juga melenuk. Berarti ndak mau adonane dilebokne kakean ya, dadine mumbul. Saiki mu diiris meneh, kabeh gen rata ngono lho, ben ayu. Nah, wis diiris kabeh, muffine wis rata ya. Nah, iki gedange, saiki mu diiris cilik-cilik. Yuk, diiris yuk. Nah, ngene iki lho, diiris. Saiki mu ditata yang dhuwure. Dikeki papat apa telu? Oh, telu lebih ayu ya. Nah, iki telu ayu. Nah, iki muffine wis tertata rapi. Terus aku duwe ide, dikeki kacang almond dhuwure. Kuwi engko gen dadine apik, rapi. Nek mau kan aku nganggo gulane ora akeh, cuma 70 gram ya. Terus tak kei sak sendok cilik wae madu. Dadine kuwi engko rasane rada piye ngono lho, enak tenan. Aku wis nyoba ping loro tenan. Mergone nek ben sore ngono kuwi aku ngeteh kudu duwe cemilan. Dadine ya wis lah aku gawe ngene wae. Dadine gulone sithik tapi yo enek rasane lumayan. Nah, iki hasilnya badala. Muffin rasane gedang, bubuk almond, tepung quinoa, dikei hiasan gedang. Ayu tenan. Sopo sing alergi tepung-tepungan, iki cocok banget dinggo sampean. Cemilan sehat. Sayangku kabeh, matur suwun banget sapa sing wis nonton mentok. Mestine aku bali
nggone sampean. Love you all.